Kanca kematian. Yaksa kulura ke kiri-kiri kenyolel prapoto abang kawalakara manguwa mungsuh aminto awan Anggur lir singo napto kati pagi narso hambadok badoko latala selawase dadi kanca durung tau urip tetes daging sampel weruh wis kletak raja satriya ana paran sapa jenengmu Abimanyu kowe sapa Tityangkala pedhut segara belakno padine kancaku njaluk mati mara maju tak upamake wong ketok-ketok bringop jomong sing lempeng le bengkong telajangen mara maju ora ngerti kridaning Tityakala pedhut segara adon tak balang bedha metrak saut samper iki ngitok nggo ngriyok bleduk wadamu ha awas awas
Paling ngulon apa satyane gede suwengi reng bolong tengah bintang cendet oh yeah oh yeah Amuk Suramarata Jayamarata amuk gerebutan aku. Ampiaken kaya wong jala, rebutan kaya menjangan mati. Ndak kira kaya lulang tinarang atose jebul mung kaya godhong lumbu. Lamak kaya mengkono ora kepapat ora bakal tak tinggal loncat iki wong bagus ora kakan lemeran. Iki jane ndeke sapa? Genah nek ndekku. Anggere bentuke ngene iki rak ndekku. Remangsane pusakaku Kanjeng Kiai aluminium.
Sah babatmu. Kampung nyawamu konangan karo Ki Lurah Petro. Ayo mongso njaluk banyu kowe. Wah, serblak-blek iki. Ndek sapa iki? Ndekku. Wong kagungan kok tanpa gelem ngrawati. Nganti besisik. Ya sering dipakai ya. Tanpa gelem mulas. Nganti dada-dada. Gawa mulih nggo cagak. Nggo medeni wong ngemis. Timbang gawe dhewe eneng batang buta. Tidak kita gila metu ah. Kamu sudah beratahu jaya beratahu merat. Ada jasa tadi aja kamu siapa ke dibupung duduk pati tanpa adat. Kamu sudah beratahu jaya beratahu merat. Ada jasa tadi aja kamu siapa ke di. Takut loh. Jumbar kok turah. Wah, buta ya. Apa tak kira nuk? Nuk semula mangan ya sapa? Jenenge kamu sapa yu? Wong lanang kok yu. Alah wedok ayo wedok to kowe, wedok to. Lanang du wedok. Ya iki kanggo susu. Iki rong jale du. Itu gak kaya kudu itu kita iki. Iki janggut. Du. Janggut kok nyelek kantuk. Janggut kita iki. Iki gulu menjeng jale. Du. Gulu menjeng kok sepoto. Gulu menjeng kita iki. Bocah ini saya melorot. Iki susu ni wong lanang. Du. Susu udah sepoto kuwi ya. Susu wak sepoto, ndek wong lanang kok. Du. Susu tak iki. Iki udel ya, Le. Du. Udel ki tak. Ayo sing ndi? Ayo sing ndi? Udel ki tak iki. Oh, bali munggah. Kowe aja pacep-pacep lho aku gaya lho kan. Kowe urung tau delok gayakku ta deloken. Ya deloken. Kaya ngapa? Ya pandegen dilong. Oh, lah kok mengongoh iki galake. Dikandhani ya. Iki anggere ngakep-kep ngono nyokot-kot ngene lho. Kaya ngapa? Ya, ayo. Ya cokot kowe yo. Yo tak cokot yo. Yo. Yo saiki yo. Yo cokot yo. Modiar kowe. Muni yo karo merem. Sajak sing ditarik kaya gelem-gelem mo. Remangsane apa cawisamu kok kudu arep nyokot kowe. Tempiling pisane kok ngletak mongso njaluk banyu. Mulih. Lho, urip meneh. Rampung dapukane teken jukuk nuk raup mulih. Oh, buta wayang wong. anak Otak-otakan hong itiang otara Mane orot tewaku Dapat jenenganmu maupun mati tanpa aran Wah, cucu kayak wayang golek. Jenenganmu capa Kowe takon karo aku. Jeneng aku Petro kowe sapa? Aku Cetya ala Kendil mesti. Oh, mengkono jenengamu. Iya. Laras. Kowe mrene arep apa?
aku arep tanding karo kowe. Mongso menang karo aku. Tutuk karo dhewe. Iya, kowe maju tanding karo aku. Oh, sinta wedene apamu mara maju. Kene maju nang tak nyokot. Mongso tedhasa nyokot aku. Tutuk karo dhewe. Mara kowe maju tanding, mara maju kelakon mati dening aku. Waduh, biar kowe. Ah, wong jantung kok bengok. Wah, gletak. Mongso njaluk banyu. Mati kaya ngene, Pak. Anggere mati serasa apa-apa. Lho, kene kok urip. Weh. Aku mati itu angok. Aku mati anu ya. Mulih mangan ngomah. Wah. Mangan ning paren moh. Nak keneng lelara. Mulih. Weh. Arcana Maya Sidi Skaring Bawana Lenggeng Kulup Angka Wijaya Ulun Sang Hyang Wisnu kang merpeki marang jeneng kita Kulup Abimanyu. Kula nuwun pukulun Bathara Wisnu sarawuh paduka kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Ya Kulup Abimanyu wis ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula nuwun sanget ing pamundi kula. Aja kaget nggih ulun merpeki marang kita Kulup kang sejatine kepengin bakal pangaring padhang lawan sira Kulup. Nadyan to kita durung matur ulun wis nyumurupi. Anggon kita mapan ing alas kene bakal ngupaya usada kanggo kengraka ing Pringgondani. Kaluhuran sabdanipun paduka Hyang Pada Pukulun. Abimanyu mara diage kita Kulup tumuli baliya marang Praja Ngamarta awit jangkaning jagat nyebutake usadane kengraka tumuli bakal tumeka dewa ning madyaning Praja Ngamarta. Ingkang mangkono pedhapa kita Kulup dadak keraya-raya mapan ana madyaning wana. Miyat langening kalang nyewana gelar pandan muncar. Tinondar kekonang surem sorote tanpa hadang kasrolan pacaring saklangkung bingah raos sing manah dupi kula nampi sabdanipun pekulun. Bilih usadanipun Kakang Mas Gatotkaca tumuli badhe dumugi piyambak wonten ing nagari Ngamarta Kulup Abimanyu iya. Gandeng sampun terwaca sabdanipun pekulun kepareng kula enggal nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Daya-daya wangsul dhateng nagari Ngamarta. Ora liwat nyauni Raharja Kulup. Muga enggal waluya kengraka ing Pringgondani. Semono uga ulun mundhut pamit tumuli bakal kondur mahkayiwangan. Bakal neksani bakal mudhuning kanugrahan kang minangka usadane kengraka ing Pringgondani. Sembah kula ingkang nderek Jengkar Paduka Hyang Pada Pukulun. Mung sira satu ing ngarum ilining memanis.
hamba leber meringkang cipta sumarambah weh branti Gus ndika niki wau ngendikan kalih sinten kok kula mboten saged nguningani Den Sumurupawa Sang Hyang Wisnu ingkang merpeki marang aku paring wisik manawa sadane Kakang Mas bakal tumeka dhewe ning Praja Ngamarta. Wisnu mriki? Iya pancen mengkono. Dengaren ora mapan ana ing kekandhangane. Nyolake merpeki ndarang Abimanyu. Menawi ngaten, hawi Gus kula dherekaken kundur. Ya wis Semaraja nganti lali anak-anakmu kabeh mara tumulikan tenayu kundur marang praja. Ya inggih. Dole nala garing Petruk Bagong apa mo? Apa mo? Dalem, Pak. Ayo padha enggal nderekake tindake sang peke. Andhap saking gunung tunjung pengtrate
Mehrahina semu bangiwang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaniku kiloring kanikara sakatar kene dungane ingkung weru sing pinipanca papetoke ngayam ana ring pagagan marahanguh bermara ngrabasa kusuma ring paran hayasana ludes keles telas tanpa tilas bangkening raseksa ingkang katrajang kridaning Sang Abimanyu kathah ingkang pejah bangkir banjur bapah kasulayah pating baling krah kaya glagah kang kapidaking gajah sapejaing Nratadanawa tumedhak ing Sang Hyang Wisnu sigra paring dawuh kelawan Sang Abimanyu kinten wangsul marang nagari Ngamarta karana usadane keng ngraka karasa prapting nagari Ngamarta piyambak. Nalika semono Kartika wis kekejeri ngawang-awang tumalawung manglungi kekayom kaya-kaya sung sasmita lamun wis meh gagat bangun enjing lawa kalong saliweran rebut gancang gelis seluruh pandali anjelih kawaning semuni rembulan wis gumlewang sak nginggiling gunung maruta midit angesisi sagung dumadi yayah anggogah saisining bawana sireping Hyang Rawi manjing Jaladri biar pajar gumanti Raditya ingkang ngratoni. Pungun-pungun cahyane mijil saking Cakrawala, anguk-anguk kendhiting langit dadi hambabar warni handelahi hamblah jagat wetan. Temah padhang semeblak lir sinentak. Abrit jene wungu mawana biru cawuh wara dadi sawiji. Mijilipun datang sumengko hawit sinangan saking purbaning kodrat. Kadereng dayaning Sang Surya mila jagat wiwit ebah pindha ginugah saking nindra gunung-gunung ngawarni biru borean kinemulan mega petak lir pinanta-panta petane kaya pinatut sukunira kalimput pedhut lamat-lamat kawis tarating garembel karang kitrim yang kekayom ramyang-ramyang wis kawuryan desa-desa Panjar Dawa yayah urut Cakrawala winates ing pasabinan wancine tandur kang sumilir kasliring prabancana liyep-liyep ron-ronane akarya laras kang samya tumingal para kadang among tani wis mijil saking wisma ngiring Raja Kaya kanthi amanggul piranti tanen ingkang tinuju marang pasabinan tuwin pantegalan datang kang tuntut ing wuntat mbok bakul sambiwara iring-iringan saking lengkaing wukir hagendong tenggok isi wulu wetu warni-warni sinambi rengeng-rengeng kalian gegojegan yakti hadat arkaya regeng kang samya mapan nomadaning padusunan sinig ingkang rumaka basa gentya kang minuwus ana candhaking lampahing mangke datan kadhi ingkang mapaning kayiwangan junggring salaka katingal Sang Hyang Manikmaya pinalenggah kahadap para Jawata Durhandara lalewane Hyang Narada yen Cirandra kaya dene kenya kang tinari krama